Anda jangan takut untuk dibenci kalau Anda berbuat benar. Saya selalu berpikir Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah yang maksum, Rasulullah yang suci, itu pun pernah diludahi, itu pun pernah dibenci. Maka apa yang dikatakan oleh Kiai Sahal Mahfud itu benar. Kalau Anda ingin menjadi orang, cukup diam saja, tidak usah posting, tidak usah ngomong apapun. Tapi kalau Anda ingin menjadi orang bermanfaat, itu memang sulit. Anda harus berjuang, Anda harus melakukan sesuatu untuk bermanfaat. Itulah khairun nas anfa'uhum linnas. Bab kula jenengan sedaya urip nang alam donya kok ora berjuang kanggo urip Islam niku jan masyaallah muspro uripe para urip pisan nang donya kok ora berjuang kok ora gelem ngrekasake awak gawe ngurip Islam. Kanjeng Nabi dawuh muspro uripe kowe mati wae. Lho wis to Kanjeng Nabi dawuh mati wae, ora kurup uripe kowe. Mbon ngibah iya, tapi perjuangan ini harus. Mboten saged Islam ini nek tanpa diperjuangi ora iso urip dhewe, mboten saged para. Mboten saged. Kabeh kudu berjuang. Ora sing kiai wae sing do dadi pejabat pemerintah iki nek pancen wong Islam ya berjuang dengan kekuasaannya. Niku sing didhawuhi Kanjeng Nabi, mangka nalahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi. Sing do pinter ngaji berjuang nganggo mulang. Wa mangka nalahu malun falyatasaddaq bi mali. Sing do sugih-sugih duit sedekah berjuang nganggo duwite. Mangkana lahu quwatun falyatasaddaq bi quwati. Sing padha duwe kekuatan niki mboten mung kekuatan awak, kekuatan berpikir termasuk kekuasaan iki mlebu nang kekuatan. Nek lafale mung siji kuwatun, kuat ki rasa.